Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil 'azim, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi la syadid. Wa qala aidan bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dzakara Allah kathira. Sadaqallahul azim, sadaqallahul azim, sadaqallahul azim. Amma ba'du, dumateng panjenenganipun para bapak kiai lan para alim ulama, wabil khusus dumateng panjenenganipun Nyai Sa'roni Romo Yai Muhammad Nasir ingkang tansah kawula taati sedaya dawuhipun. Para pepunden pini sepuh aji sepuh ingkang tansah kawula bekteni, dumateng ketua takmir masjid tala sedaya para pengurusipun ingkang tansah kawula hormati, para nayaka pangambating praja satriyani negari, tumanduk dumateng sedaya jajaran muspika ingkang hadir, Bapak Camat badeni mali Mas Camat ki kok rapena. Pak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, ugi panjenenganipun Bapak Kepala Desa dala sedaya perangkatipun ingkang tansah kawula hormati, Bapak Haji Soebu Hajah ingkang insyaallah tansah kebak ing barokah, para muslimin muslimat Ansor Fatayat ingkang tansah mituhu dawuh syariat, boten ketinggalan IPNU, IPPNU, kadang-kadang Banser ingkang tansah kawula tresnani, boten kesupen dumateng panjenenganipun apa namanya musiknya ini Azza, Azzerliji, Azza, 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 Azza religi musik ingkang tansah kawula tresnani, para hadirin, para rawuh, para jamaah ingkang minulya rahimakumullah. Alhamdulillah kanthi nikmat izin lan ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, kalenggahan dalem menika kula lan panjenengan sedaya sareng-sareng saged angrawuhi acara pengajian umum dalam rangka peresmian Masjid Baitur Rahman sekaligus memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1444 Hijriah. Manggen wonten dukuh Sanggran Tambarjo Bandar Batang. Alhamdulillah kalenggan dalu menika kula lan panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi sehat wal afiat, selamat rahayu wilujeng, boten wonten alangan setunggal punapa. Alhamdulillahirabbil alamin. Selawat lan salam dening Allah mugi tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita ingkang minulya ing jagat saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma shalli ala Muhammad. Lumeper dumateng kang garwa putra keluarga sahabat saha pendherekipun termasuk kula lan panjenengan sedaya ingkang rawuh dalu menika, mugi-mugi kita sedaya benjing kagolongaken umat ingkang pikantuk syafaat ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, dos pundi sedaya kabaripun? Sehat? Sehat nggih? Alhamdulillah. Alhamdulillah pangapunten menawi dalu niki Karisma suarane rada serak-serak basah. Nembe mantun saking watuk tapi nek suarane masih belum pulih seperti sedia kala. Sik ana serake. Pangapunten nggih. Mugi-mugi pengajian dalu menika mboten manfaat lan barokah. Allah ngijabah nemuhaken sedayanipun mugi-mugi tambah umur saya tambah sregep anggone ngibadah. Keluarganipun rumah tangganipun sakinah mawaddah warahmah. Sedaya kang putra solih lan solihah. Keluarganipun berkah tebih saking balak musibah uga fitnah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dalu menika ugi acaranipun mengeti Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah lan para malaikat kemawon maca selawat kagem Kanjeng Nabi Muhammad. Napa melih kula lan panjenengan sedaya sing ngakune umate Kanjeng Nabi, katanya cinta Nabi, pramila monggo kula salam kanthi hormat dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli salatan kamilan tawassalin salaman tamman ala sayyidina Muhammadinilladzi. Azan ala tiba dasina dane mengke alon-alon ngaten mawon nggih. Mboten sa banter-banter rada irih mawon kersane lintune anggene nderek selawat kepiran. Tanhalu bihil qadu wa tafariju bihil qurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul khawatimi wa yustas palagamu biwajihil karim wa ala alihi wa sahbihi
Lalu menika sekaligus memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulid, maulud, muludan, ilat Jawa artine kelahiran. Nabi artine utusan. Dalu menika kula panjenengan sedaya sareng-sareng mengeti dinten kelahiranipun utawi wiyosanipun utusanipun Allah yang membawa misi Islam. Nggih menika panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kok harus diperingati? Nyangopo kok kudu dipengeti? Agar kita ini selalu ingat. Karepe niku ra ben tansah kelingan. Ingat itu kan salah satu tanda cinta. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Ali-ali gambar ula dilali-lali malah ketok ning mata. Ali-ali saka kuningan dilali-lali malah tansaya kelingan. Nyangopo cinta? Bu, ibu, jenengan nek tindak teng pundi-pundi ngoten niku kelingan putrane napa mboten? Yang apa kok kelingan putrane? Cinta kok sayang. Napa melek dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad? Kula panjenengan sedaya mengeti Maulid Nabi selain agar kita ini biar selalu ingat menumbuhkan rasa cinta dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad, kula jenengan sedaya eling-eling mengeti Maulid Nabi karena kita ini bersyukur atas kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sebagai salah satu tanda terima kasih dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad, sebab Rasulullah yang sudah membawa kita minadzulumati ila nur, dari kegelapan menuju cahaya yang terang benderang, mengenal dinul Islam, kenal ananing agama Islam, agama yang membawa keselamatan. Tadi karena cinta, karena mahabbah, tresno dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabimu Muhammad. Loh, tapi kan Kanjeng Nabi enggak memperingati hari lahirnya, Mbak. Kanjeng Nabi itu juga memperingati hari lahirnya. Dari sahabat Abu Qatadah dalam sebuah hadis yang diriwayatkan Muslim, bahwasanya Abu Qatadah pernah bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, mengapa engkau berpuasa di hari Senin?" Maka Rasulullah menjawab, "Karena Senin adalah hari istimewa untukku karena aku lahir di hari Senin." Kanjeng Nabi niku lahir dina Senin, diangkat dadi nabi ya dina Senin, termasuk mendapatkan wahyu pertama kali nggih dinane Senin. Senin hari istimewa, makanya Kanjeng Nabi yang memperingati hari lahirnya sendiri kanthi cara ingkang sae, nggih menika nglampahi ibadah puasa. Lah kula jenengan sedaya niki hidup bukan di zaman Rasulullah. Hidup di zaman yang sudah jauh saking panjenenganipun Kanjeng Nabimu Muhammad, supaya tetap tumbuh rasa cinta dan kita mengingat anane kula jenengan sedaya ning zaman sak menika, kenal anane dinul Islam, agama Islam. Agama sing nggawa slamet nganti tumekaning donya akhirat niku kranten kelahiranipun Kanjeng Nabimu Muhammad. Makane Maulid Nabi diperingati bulan Maulud. Iku bulan kang suci, bulan kelahiranipun Kanjeng Nabi. Bulan Maulud, iku bulan kang suci, bulan kelahiranipun Kanjeng Nabi. Mula monggo sareng-sareng dipengeti tondo yakti tresno maring Kanjeng Nabi, tondo yakti tresno maring Kanjeng Nabi. Allahumma salli wa sallim. Wa maulana Muhammad.
panjenengan sedaya mengeti Maulid Nabi ugi ngantu-ngantu syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ndawaken manazzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sing sapa wonge gelem mengeti dina kelahiranku Muhammad, mulo ingsun bakal paring syafaat marang dheweke besok ing dina kiamat. Muga-muga kula panjenengan sedaya berkahipun Maulid Nabi benjang pikantuk syafaat ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ibu, pengen pikantuk syafaat napa mboten? Pengen pikantuk syafaat napa mboten, Pak? Pengen syafaat niku napa to? Hah? Oh, pertolongan. Pertolongan yang bagaimana? Meneng kabeh. Halo. Syafaat niku napa to? Syafaat niku gampangane ngomong ngaten, nuwun sewu. Gadah jilbab nggih, Bu, sing digawe niku lho, jilbab. Upamane jilbab niki bolong sae napa mboten? Mboten. Saged nutup aurat napa mboten? Mboten saged nutup aurat. Jilbab ki supaya ampre apik maneh gek saged didamel male iso nutup aurat, kira-kira jilbab dinapakne? Ditambal, syafaat ki tambalan kuwi ngono mau. Dadi nek kurang apik diapiki, kurang abot diboti. Syafaat niku niku dewa pitulungan saking panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad. Sebab nek pengen gayo swargane Gusti Allah, niku amale sing apik kudule abot timbangane dosane. Tapi menawi ningali kondisi polahe menungsa jaman sakniki, kira-kira sing jujur kali sing goroh kata pundi? Sing goroh, sing gladrah karo sing serkep ngibadah kaya kata pundi? Sing taat karo sing maksiat kata pundi? Sing serkep ngaji karo sing nonton TV kata pundi? Oh, tapi kabeh cita-cita kan ya pengen mlebu swarga ya. Kabeh cita-cita pengen mlebu swarga, tapi nggih pun ngibadah lho, Mbak. Kabeh wis ngibadah, tapi pancene jenenge menungsa urip nang alam donya kuwi nggon-nggonane salah luput lan dosa. Al insanu mahal khotok wa nisyan. Menungsa niku panggonane salah luput lan lali. Lho dene menungsa lumrah kados kula panjenengan sedaya. Niki nalikane mati, senadyan to nalikane urip nang alam donya ngelampai kesaenan, ngelampai ibadah, tapi nek mati raketan sithik mesti nggawa salah lan dosa. Nggih napa mboten? Niki lho sing bedane antarane Kanjeng Nabi karo menungsa biasa. Lho Kanjeng Nabi napa senes menungsa, Mbak? Lho Kanjeng Nabi iki ya menungsa. Ning ora kaya lumrahe menungsa. Muhammadun basyarullah kal bazari bal huwal kal yakut tibainal kal jari. Kanjeng Nabi Muhammad iku menungsa nanging ora kaya lumrahe menungsa. Bale Kanjeng Nabi iku kaya inten kumpul karo kerikil, kalah karo inten. Iki Kanjeng Nabi istimewa. Kanjeng Nabi Muhammad sampun sedo, tapi kita memperingati hari lahirnya bukan halnya. Tapi nyang apa nek menungso lumrah kados kula lan panjenengan sedaya senadyan saatase ulama saatase kiai menawi sedo yang diperingati halnya peringatan wafatnya. Lho padha-padha sedane kok beda le mengeti. Sebab Kanjeng Nabi sedo wis resik tanpa dosa. Gak nggawa dosa Kanjeng Nabi suci. Malah Kanjeng Nabi badhe sedo niku sing dipikir dosane umate. Nggih napa mboten? Umati niku saking Kanjeng Nabi tresnane dumateng sedaya para umat termasuk kula panjenengan sedaya senadyan secara lahir durung pernah ketemu, tapi Rasulullah secara batin kali umate sing urung tau ketemu rita, tapi sudah terikat dengan cinta. Lho niki Kanjeng Nabi. Dadi kula jenengan sedaya yang diperingati bukan sedane Kanjeng Nabi, tetap lahirnya. Lah beda nek menungso lumrah sing diperingati halnya wafatnya. Mergo nek mati raketang sithik mesti nggawa salah luput lan dosa. Mangkane sing urip kirim hidiah Fatihah, kirim wausan Yasin, tahlil. Iki karepe nyang apa to? Sing urip mikir nek sing mati, mergo eling-eling sing mati kuwi ngono ya duwe dosa. Mangkane sing urip njalukno ngapura ning Gusti Allah sing maha kuwasa.
Lah kula jenengan sedaya iki menungsa lumrah sing kebak dosa, sok kadang yo ngleno karo gebyaring donya, tapi kabeh cita-cita pengen mlebu swarga, sing saged mlebone ning ngone swargane Gusti Allah, welas asih saka Gusti Allah lan pitulungan syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad. Sedangkan sing duwe syafaat iku namung Kanjeng Nabi, ora nabi-nabi liyane. Nabi liyane ora ana sing saged maringi syafaat kok. Besok niku nalikane tekaning kiamat, manusia dibangkitkan dari kubur, dikelumpukno ning ngene ora-ora mahsyar. Kuwi rupane rena-rena. Yo ening sing mencuwareng mergo ngibadahi srega. Ana sing napa niku wah sing apik banget, yang menyenangkan. Wah, tapi ana sing mediani kaya mak lampir. Ana sing lambene kuwi nduwer lan sak piturute. Wah, senengane mergo rasan-rasan. Dadi kabeh niku besok nang ngene ora-ora masar ketok kabeh polahe nalika urip ana donya iki dhisik kaya apa dosane karo ganjarane akeh apa kuwi tok kabeh besok niku. Sereng ngene dhuwur dicendhekake bumine sloka do ngombe kringete dawuh tata sambat ngaruwara ya iku welesing dosa nira. Ya Allah Gusti kula nyuwun pangapura kula mboten kiat kali siksa paduka. Malaikate krungu nyauri kasep. Lah ning ngene ora-ora masar kok tobat kan telat. Aku re moro ning ngene nabi-nabine dhewe sujud-sujud njaluk syafaat. Moro ning ngene Nabi Adam. Nabi Adam, kula nyuwun syafaat Nabi Adam. Kula pengen mlebet swargane Gusti Allah. Dosa kula pirang-pirang Nabi Adam, kula njenengan tulungi nyuwun syafaat. Nabi Adam jawab, aku ra iso. Nabi Adam mboten saged paringi syafaat. Mergo Nabi Adam merasa ikut bertanggung jawab, ikut merasa bersalah. Anane menungso saiki mung nggoni bumi niku krana dosane Nabi Adam dar buah kuldi nerak aturaning Allah nalikane nang swarga. Akhire karep Gusti dihukum ditokno saka swarga, dipisahkan dari istri tercinta ibu Hawa. Nabi Adam rumangsa melu salah. Nabi Adam itu sani si tok-tok ditokno saka swarga, ikut merasa bersalah dan bertanggung jawab anane menungso sakniki ana ning bumi. Mangkane Nabi Adam boten wonten paring syafaat. Kono jare moro ning ngene Nabi Nuh. Sapa ngerti Nabi Nuh iso maringi syafaat? Nabi Nuh nggih boten saged maringi syafaat. Nabi Nuh niku 950 taun oleh dadi nabi. Umate sing mlumpuk mung wong 80 tok, 80 orang saja yang menjadi pengikutnya Nabi Nuh, enggak lebih. Kuwi kamangka selama 950 tahun dadi nabi. Mangkane Nabi Nuh rumaos mboten saged maringi syafaat. Kana marane Nabi Ibrahim, sapa ngerti Nabi Ibrahim iso maringi syafaat? Ternyata Nabi Ibrahim juga tidak bisa memberikan syafaat. Kana marane ngene Nabi Musa, sapa ngerti Nabi Musa iso maringi syafaat? Nabi Musa nggih mboten saged maringi syafaat. Kana marane Nabi Isa, sapa ngerti Nabi Isa iso maringi syafaat? Ternyata Nabi Isa juga tidak bisa memberi syafaat. Hanya satu yang bisa memberi syafaat. Kono moro ning ngene Sayyidul Anbiya wal Mursalin, tuannya para nabi dan juga para rasul, nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Sayyidi. Ya man lahu jahu inda Allah innal musina qad ja'u lil dhanbi astaghfirun Allah ya.
manusia paling suci Kanjeng Nabi. Kula niki makhluk ingkang nista kata salah lan dosa sowan dateng panjenengan Kanjeng Nabi. Nyuwun tulung jenengan suwunaken sepura dateng ngersanipun Gusti. Gusti Allah. Gusti Allah dawuhaken kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Yen kepengin entuk tresna lan pangapura saka ngersani Gusti Allah, kuncine gelem tresna dumateng Kanjeng Nabi. Karena kalau cinta itu kan rela melakukan apa saja. Nggih napa mboten? Nek cintane nenggone Kanjeng Nabi ngoten yakin ora bakalan rugi. Lah lek cinta sesama makhluk aja padha-padha umpamine cinta ning nggone pasangan, cinta kepada lawan jenis, cinta kepada idola, itu saja rela berkorban apa saja. Nggih napa mboten? Rela berkorban wae kadang-kadang sik dikecewakan kok. Bu, ibu, ibu, cinta teng garwane napa mboten? Kok cinta nggih? Berarti jenengan mergo cinta nengone garwane nek dikongkon napa-napa nggih manut. Oken masak manut. Oh manut. Kan umbah-umbah nggih manut. Nek dalu digugah bapake nggih manut. Jak tahajud maksudku. Nggih manut. Oh manut. Ken damel nek kopi nggih manut. Lah nang apa kok manut? Cinta. Tapi jenengan nggih tahu diapusi garwane, Bu? Oh ya tahu. Gelon apa mboten? Gelon. Nek sesama makhluk wae, nek sesama makhluk cinta kadang-kadang niku masih bisa mengecewakan. Ibu-ibu sakniki mulai sakit hati. Emak-emak seluruh Indonesia lagi gelon gara-gara cinta sesama makhluk. Nyang apa won dhisik nalikane rong ketok eleke koyok ya. Mas nek dadi bojo ki koyok ngono kuwi lho, koyok Rizky Billar. Delok infotainment kok sing ngemu bojone. Sing KDRT malah ibu-ibu. Lah piye lah bojone diciwiti dicebleki. Mas dadi wong lanang ngono kuwi kaya Rizky Billar. Nang bojone perhatian. Wah, ngekei hadiah surprise. Aku ki mbok dadi bojomu ya dikonokne nulu Mas. Tukokne gelang. Wah, mingkon jaluk apa tak ladeni Mas yakin. Mas, lo delok ento wah Rizky Billar senengane ngekei kembang Mas nenggone Lesti. Wah, seorang istri berbunga-bunga. Aku kok mbok tokone ngono kuwi Mas. Ndang senenge atiku yakin Mas win jaluk apa tak ladeni. Batine sing lanang, heeh, engko tak kei kembang tak sekar nek kowe wis mati. Bareng saiki ya Allah, enek kasus ngene iki. Sing emu ya sing lanang neh, sing gosong sing KDRT malah ibu-ibu. Ya ta ngono kuwi. Lesti kurang apa sing lanang ora jawab. Mas tekan anak kowe nek dadi wong lanang kaya Rizky Billar lah klerune. Malah bojone sing dijiwiti. Nek sesama makhluk kadang-kadang ada rasa kecewa, tapi nyatane berulang kali dikecewakan. Tapi nek sesama manusia, sesama pasangan, kepada lawan jenis, cinta sekalipun tetap mau berkorban. Cah nom-nome kuwi nek apa lagi cinta. Telepon karo yayange, "Mas, jemput dong." "Oke, lan duwe montor direwangi golek silian." "Mas, mbok aku ki ditraktir nang ngene rumah makan." "Oke, ra duwe dhuwit direwangi golek utangan." "Pemene Pak Camat." "Eta iki Pak Camat ben bengi nek tahajud ndongane, ya Allah. Muga-muga ustazah mumpuni dadi jodohku ya Allah."
Lah ya ora apa-apa, yang namanya harapan ki ora masalah ya Pak Camat nggih. Sapa ngerti nih Allah ngijabahi lah ngono. Umpamane Gusti Allah ora ngijabahi rita ya muga-muga entuk bojo sing kaya dene ustazah mumpuni, apik ayu salihah pinter lah ngono Allahumma. Kuwi ngono apa meneng kene Pak Camat kok wis kadung kenal karo cewek ngono. Muka-muka gak lali arep tugase ya Pak Camat ya. Soale kadang-kadang nek wis kadung cinta kuwi wah. Rela berkorban apa saja. Kaya yaya ibu-ibu manten nanyar karo bojone kaya yaya. Abang-abang semut Mas pejagi sangkula badhe tumut. Sing kakung jawab apa iya to Dik, omah gendeng disaponi abot enteng ayo dilakoni. Saboyo lara saboyo pati saboyo mulya bareng mukti batobat-tobat kaya yak-yako. Tinggal mingset sedeloke wis bingung. Tanpa kamu hidup ini tak berarti. Tanpa kamu jiwaku terasa sunyi. Bukan bibir ini yang mengatakan cinta, tetapi hatiku yang berbicara. Tanpa kamu rasa. Lanjut ke mbak-mbak ini kena vokalis lho wakil jenung wayu-wayu kaya ngono kuno. Hah? Oh saya ku lho yakin. Wah! Arek tandem ki apane sing tandem. Ah yakin gak apa-apa aku tandem bagi lorong aku namplopi aku isine oke. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Orang laki gandrung ngono kuwi tapi kadang-kadang kalau cinta sesama pasangan, cinta sesama makhluk bisa saja mengecewakan. Tapi nek cinta dumateng Kanjeng Nabi insya Allah tidak akan pernah kecewa. Malah nuwuhaken kesaenan selamat donya tuh mekaning akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Makanya Kanjeng Nabi itu uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Telah ada pada diri Rasul suri tauladan yang baik bagimu, yaitu bagi orang yang mengharapkan rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat, dan dari dia banyak menyebut Allah. Kanjeng Nabi Muhammad panutan umat penuntun dunia. Wong Jawa ngarani ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Di depan mampu memberikan contoh teladan yang baik dan benar. Di tengah-tengah umatnya mampu memberikan rasa cinta kasih sayangnya. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Orang ban oyot ban cindim ban ciladan. Di belakang mampu memberikan bimbingan, bombongan dan juga dorongan. Beliau sumber panutan kiblat keteladanan. Paling bijak pendapatnya, paling benar fatwanya, paling lembut tutur katanya, paling khusyuk sholatnya. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaikan cahaya, kalau siang bisa menyinari bagaikan matahari, kalau malam bisa menyinari bagaikan rembulan. Ayo aja diiringi mataharinya dunia. Sakit tak? Yuk musik. Tarik sis. Semongko. Azal. Gusti Allah kapureh dandani akhlak. Inna ma bu'ithtu li utamima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku Muhammad diutus ke dunia untuk menyempurnakan akhlak. Dandani akhlak yang menungso. Akhlak dateng sinten, akhlak gih dateng Allah, lan akhlak marang sepadaning menungso. Kenapa kok harus akhlak? Sebab akhlak niku ketok moto bisa dilihat oleh mata. Pola tingkai menungso, namanya akhlak itu merupakan perhiasan. Api okoyo opo jelegere tapi nek ra duweni akhlak kadang-kadang tiwas ngelarani ati. Rupane ayu, bodine mening, tapi
tapi polae ra karu-karuan, gawene ngerusui bojone kancane. Senengane nyelathu, omongane nyelekit, ra iso ngladeni bojo, enten apa mboten? Enten apa mboten? Nyenengne napa nyenepke? Nyenepke. Ketoke ganteng, bagus. Tumpakane montor apik, mobilnya mewah, tapi gawene ngapusi turut nggon duweni cewek, enten apa mboten? Kadah gek tukang selingkuh, enten apa mboten? Kadah. Ketoke sugih bandane, gelare haji, tapi senengane nganakne duit, enten apa mboten? Gelem ngutangi tapi nganaki ya kaya ngono kuwi. Makane nek ibadah tok secara ibadah ritual niku mboten cukup. Makane Kanjeng Nabi anggene ndawuhaken ibadah kuwi ngono ya ibadah ritual, ibadah moral, juga ibadah sosial. Iki ngono termasuk ya akhlak dateng Allah, akhlak marang sepadaning menungso. Ibadah ritual itu termasuk akhlak dateng ini Gusti Allah, wujud matur nuwune menungsa dhateng saning Allah, awet pira-pira nikmat ingkang sampun kula panjenengan sedaya tampi. Allah kan sampun dawuhaken, bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, sejatine ingsun Allah wis menehi pira-pira nikmat sing akeh marang sira. Fasholli lirabbika wanhar, maka dirikan salat untuk Tuhanmu dan berkorbanlah. Mula lakonana salat krana Gustimu lan korbanana sira. Salat iku termasuk tanda yekti syukur marang nikmate Gusti. Gusti Allah, ngakune agamane Islam kewajiban sing utama niku nglampahi salat. Mbah polae kaya apa yang namanya kewajiban tetap utama. Tapi Mbak, tangga kula niku nggih wonten wonge ya sregep ngibadah, wonge ya sregep salat, tapi tukang mendem, tukang main. Ngoten niku salate napa sah? Ya delok-delok. Sempenting salate ora karo mendem panggah sah. Lah sempenting nalikane salat syarat rukun terpenuhi kan ya panggah tetap sah salate. Nggih napa mboten? Tapi kan dia itu tukang maksiat Mbak, sholatnya apa ditompo? Ditompo ora urusane Gusti. Gusti Allah duduk urusane awake dhewe. Lah tapi lho Mbak, dhewe niku kan tukang maksiat lho. Ngoten niku kan berarti besok dadi ahline neraka, swarga neraka sing duwe Gusti. Gusti Allah, wong urip niku rak namung sawang sinawang tok. Leres napa mboten? Enggak bisa menilai kita itu menilai orang lain mung secara gambaran tok, mung sekedar ndelok saka pakaiane tok, mboten saged. Karena yang namanya hidayah Allah bisa memberikan kepada siapa saja, makane kabeh berhak menerima hidayah saka ngersane Gusti Allah sesuai aturane Allah, sesuai yang Allah kehendaki. Ketoke ahli maksiat sakniki belum tentu nanti, wong hati itu yang membolak-balikkan Gusti Allah. Makane yo nuwun sewu, wo, kok ana sing ngrasani yo awake tatonan kabeh kok dadak salat ngono ki salate apa ditampa? Ditampa ora urusane Gusti. Gusti Allah, badekne kuwi polahe model kaya apa ae? Selama kewajibane sik gelem nglakoni yo alhamdulillah rasa dipaido. Ayo monggo malah justru dirangkul, dikandani api-apian ingkang sae, amar ma'ruf nahimu mungkar. Dene nek tarawaye kebuka atine niku mengke ya terserah Gusti. Gusti Allah, dene engko menungsane senajan ta wis dijak apik, ngibate dilakoni tapi maksiate pancet ae panggah tetep dilakoni. Ya urusane sing lakoni karo Gusti Allah, sempenting awake dhewe wis mengingatkan mergo tugase menungsa wa tawasabil haqqi wa tawasabi sabr, nasihat menasihati supaya mentaati kebenaran dan nasihat menasihati supaya tetap pada kesabaran. Sing ketoke ahli maksiat pakai mesin neraka belum tentu juga. Siapa tahu nalikane menjelang ajal Allah paring kesempatan untuk taubatan nasuha. Allah ngeridani. Lho ni Allah ngeresakne kun fayakun, jadilah terjadi. Nggih napa mboten?
Nggih napa mboten? Makane nalikane ning ngone jamané Nabi Musa alaihissalam, Nabi Musa natos diutus kalian Gusti, Gusti Allah. Nabi Musa diutus karo Gusti Allah kon ngerumat sing jenenge jenazah. Musa rumateng jenazah kae waliku. Wonge kae lho, ketoke karo masyarakat diguwak ning ngone sampah kae ramuten kae waliku. Dipadosi kalih Nabi Musa. Akhire ketemu banjir takon, "Nyang apa jenazah ki kok gak dirumat kanthi apik kok malah diguwak ning ngone sampah?" Masyarakat sekitar mengatakan bahwasanya niku riyen nalikane ngurip wonge niku gawene maksiat, gawene gawe onar, polahe wis ora ana sing apik, ora ana sing becik, senengane gawe resah. Sake pegele masyarakat, akhire jenazah niku diguwak ning ngene sampah masyarakat ora ana sing gelem ngrumat. Nabi Musa bingung, "Lah karo Gusti Allah malah aku sing kok ngrumat." Ki ceritane piye? Akhirnya Nabi Musa nyuwun pirsa dateng Gusti Allah. "Ya Allah, niki maksudnya dos pundi?" Apa jawaban Allah? "Wahai Musa, aku lebih tahu apa yang ada di lisan dan hati semua hambaku daripada dia sendiri. Pancen ya bener Musa, dheweke nalikane urip tukang maksiat. Pancene ya bener ya Musa, nalikane urip dhek kuwi molimo ya dilakoni, mateni wong ya tau dilakoni. Tapi nyang apa awakmu kok takon ngrumat dhewekne jenazahe kuwi ngono takon ya memandikan, mengkafani, mensolatkan bahkan mengkuburkan secara layak. Sebab nyang apa Musa? Sebab ngene Musa, sadurunge dhekne kuwi ngono sakaratul maut dia sempat bertobat memohon ampun kepadaku dan aku Maha tahu kebenaran yang ada di lisan dan juga hati seluruh hambaku. Dhekne tobat jaluk ngapura ning aku Musa. Dia berkata kepadaku, "Ya Allah, aku memohon ampunanmu ya Allah. Aku tahu ya Allah, engkau yang paling tahu apa yang ada di lisan dan juga di hatiku. Maka aku tahu ya Allah, engkau lebih tahu apa yang kuperbuat sesungguhnya tidak sesuai dengan yang ada di hatiku. Ya Allah, kulo anggene ngelampahi maksiatiku janjane mboten karepe atiku lo ya Allah. Kulo ngelampahi maksiat gara-gara dorongan telung perkara ya Allah. Dorongan nafsuku, dorongan lingkungan teman-teman yang ada di sekitarku. Yang ketiga adalah dorongan iblis ya Allah. Ya Allah, engkau Maha tahu aku memang suka berbuat kemaksiatan. Saudara-saudaraku, teman-teman yang ada di sekelilingku adalah orang-orang yang ahli maksiat ya Allah. Tapi engkau juga Maha tahu ya Allah, sesungguhnya aku lebih mencintai orang yang alim daripada orang yang fasik ya Allah. Ya Allah, engkau Maha tahu ya Allah, seandainya di dunia tersisa hanya dua orang saja, orang fasik dan orang alim, maka demi Allah aku akan lebih mendahulukan kepentingan orang alim daripada orang yang fasik. Ya Allah, engkau lebih tahu kebenarannya ya Allah, maka aku mohon ampunanmu ya Allah. Ya Allah, jika engkau mengampuni kesalahan dan dosaku ya Allah, maka para nabi dan juga para walimu akan bergembira ya Allah. Tetapi jikalau engkau ya Allah tidak memaafkan dan tidak mengampuni dosaku, tidak menerima taubatku, maka para iblis yang akan bergembira ya Allah. Aku tahu yang ada di dalam lisan dan hatinya itu adalah sebuah kebenaran wahai Musa, maka aku ampuni seluruh dosanya, aku terima taubatnya. Lu niki, dadi sing luwe ngerti Gusti Allah. Aja rumang satu pehawai dewe ki wis gelem nglakoni ibadah, wis gelem nglakoni salat, banjur ana wong maksiat langsung awake dewe ki dengan napa niku sape naik dewe ngelokno dadi wong ahli maksiat, gawe wong roke cekak, rok mini, gaweane rambeneh langsung dilokno neraka kae. Mboten saged. Nah, terus Karisma cerita ngene terus banjur enek sing ngomong, "Wah, nek ngono aku sak umur urip tak mendem ae. Sak umur urip lek ku maksiat tak ngewedet tak terusne ae. Pokoke engko wae arep mati tobat. Iya nek dikek kesempatan tobat."
Lene urung sampai ketekan tobat dah, terus wis sekarat wis wassalam terus isdet minggat mati nyawane rambale terus piye jal. Wong jenenge mati niku tekane sak wayah-wayah nggih napa mboten? Mati siji dalane rena re. Dalane rena-rena, wo wayah mendem ngoplekne kertu. Cekek. Jelalah selawat apa selalapan mak mati ini terus biye tobatmu kapan ras sempat gak semuanya seperti itu no pemelek zaman saniki musibah bencana tragedi masalah sekarang itu seakan-akan koyok-koyok sak wayah-wayah terjadi ingin apa mboten gempa bumi tanah longsor banjir bandang gunung bledos lagek penak-penak turu lho ketekan si jenenge banjir bandrang lho lagek penak-penak delok bal-balan lagek bar arep mulai jelalah ono tragedi Kanjuruan Malang leres napa mboten itu kita jadikan ikhtibar bahan pelajaran makane mumpung sik urip perbaiki di diri sebab tekaning pati sak wayah-wayah akhlak dateng Gusti Allah, matur nuwun dateng nikmating Gusti Allah. Salat niku matur nuwun. Lah kok matur nuwun, Mbak? Nggih, mergo badan wis diparingi sehat dan diberikan dengan segala kenikmatan kabeh kuwi ngono peparinge Gusti. Matur nuwun niku kan tidak hanya sekedar lisan ngucap alhamdulillah, gak cukup. Syukur niku gampangane ngomong ngeten nuwun sewu. Kan la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sapa wonge gelem syukur bakat ditambah nikmate karo Allah ning sapa kufur sesungguhnya azabku maha pedih. Azabe Allah banget larane. Syukur niku gampangane ngomong ngeten nuwun sewu. Ngapunten Pak Lurah. Pak Lurah pundi Pak Lurah? Pak Lurah, nuwun sewu Pak Lurah, ngapunten. Kula wau pas Pak Lurah sambutan kula wonten lebet dados mboten ketingal, ngapunten Pak Lurah. Pak Lurah, nuwun sewu Pak Lurah. Pak Lurah jumeneng dadi kepala desa ini kan juga hasil pemberian, nggih napa mboten? Leh ngenehi rakyate. Mergo dipilih nalikane pilihan pilkades. Namanya unggul dadi lurah, nuwun sewu Pak Lurah. Nalikane penghitungan suara nama beliau unggul menangi dadi secara otomatis normale Pak Lurah pasti mengucapkan terima kasih matur nuwun mpun milih kula tapi sing dibutuhne rakyat iki kan gak sekedar matur nuwune Pak Lurah mungkin apa mboten oh nek mung sekedar matur nuwun bocah cilik we pinter. Yang dibutuhkan rakyat gak cuma sekedar terima kasih. Sebab rakyat milih dengan harapan, Pak. Jenengan kula dadosaken kepala desa. Muga-muga anggenipun jenengan dados kepala desa mangke. Dados kepala desa ingkang sae. Amanah, jujur, tanggung jawab, adil. Harapannya rak ngoten. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah harapane nek Pak Lurah bareng dadi lurah ya sembodo karo anggone matur nuwun. Begitu Pak Lurah diangkat dadi kepala desa dilantik alhamdulillah sembodo karo anggone matur nuwun. Ya tanggung jawab, ya jujur, ya adil, ya bijaksana. Nah, janji-janjinya juga dipenuhi walaupun tidak sempurna. Jenenge menungso iki ora ana sing sempurna. Leres napa mboten? Mesthi ana cacate, mesthi ana kurange. Paling tidak Pak Lurah sudah berusaha. Dana dari pusat juga dimanfaatkan untuk kemajuan desanya. Akhirnya desane maju, rakyate tentrem, kabeh seneng, BLT yo rata, alhamdulillah. Model lurah kok koyok ngene iki kira-kira nek nyalonke malih dipilih napa mboten? Dipilih. Ini perwujudan dari la in syakartum la azidannakum. Lurahmu ngono kuwi apa ora? Hah? Lurahmu ngono kuwi apa ora? Nun sewu Pak Lurah. Ning kasok baline kasok Bali ini lah begitu dilantik dadi lurah muni matur nuwun terima kasih matur nuwun sampun milih kula tapi bareng dilantik lali diundang ra gelem teko ning rakyate ya sak penake dhewe
nek maringi pelayanan nengune masyarakat yo pilih-pilih, nek rakyate sugih ngene langsung diladeni. Tapi nek rakyate ra duwe ngene leh nyio-nyio ra umum. Tanda tangane kadang-kadang disemayani rong karuan 5 sasi 6 sasi dadi nganti berkas ilang. Jan ra umum. Lah kok dadi lurah sak penake dhewe, BLT ra rata malah dienggo nyenengke. Pamonge tok. Lah terus jelalah kuwi ngono dana dari pusat ki ora dienggo nyenengke, ora dienggo makmurake desane, malah dienggo nyenengke gendhekane. Kira-kira nek enek model lurah kaya ngono kuwi nek nyalonke malih dipilih napa mboten? Rasuti, lurahmu ngono kuwi apa ora? Obot. Ini perwujudan dari wala in kafartum inna adzabi la syadid, sing gak syukur adabe Allah banget larane. Lah kula jenengan sedaya ki ya ngono. Ora duweni apa-apa, lahir cenger tanpa sehelai benak, nesta ra iso apa-apa, nek saiki duwe apa-apa iso nyapo-nyapo nganti kuwasa lan digdaya, kuwi ngono krana welas asih peparinge Gusti Allah. Makane dadi menungsa sombong ki ora kena, nggih napa mboten? Oh, kabeh ki yang kita miliki dan nikmati sekarang hanya hak pakai, bukan hak hak milik. Makane aja sombong, gak pantes, Bro. Jangan mentang-mentang punya. Saget, Om. Setetes air hina saget. Saget? Aku gak njaluk insyaallah, Mas. Tahun ngarep. Buat nge lagu setetes air hina. Sakit nge? Ayo, oke. Musik. Mangkate saiki gak tahun ngarep. Gak apa-apa mesti rembukan, sik nadane apa no. Ayo. Dibaleni. Melurunan pira lho kok ngakon iki. Boten. Sik. Wes gak usah intel to ora apa-apa. Langsung reve mangkat. Bukankah iki langsung mangkat oke? Okay? Tetes air ya hina ojo sombong. Kabeh niku namung titipan saka Gusti. Gusti Allah, makane syukuri secara ibadah ritual nggih menika ngelampai salat. Wong Islam wajibin salat, 5 waktu hukum syariat. Ngaku Islam ora nate salat, besok tetep bakal dilaknat. Awalu mayu hasabu bihi abdu yaumil qiyamati salat. Hal yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat adalah masalah salat. As-salatu imaduddin, as-salatu miftahu kulli khair. Salat adalah tiang agama dan sebagai kunci segala kebaikan. Salat niku kunci. Kunci ning swarga niku salat. Lah kok salat, Mbak? Oke. Miftahul jannah la ilaha illallah. Kalimat la ilaha illallah niku wontene sak jroning salat. Makane kula njenengan sedaya nalika ning salat tahiyat asyhadu alla ilaha illallah drijine ndulit maju. Nyang apa kok drijimu dadak ndulit maju? Iki ngono tegese nyogrok gemboke lawang swarga. Modele kunci kan kaya driji. Iki nyogrok lawange swarga asyhadu alla ilaha illallah. Lho nek kula jenengan sedaya gelem sedekah kanggo masjid, kanggo musala, mambana masjid lillahi taala fid dunya banaulahu baitan fil jannah. Sapa wong iki gelem
sodako jariah ngedekake papan panggonan sarana ngibadah ning alam donya, Allah bakal ngijoli omah dateng ngene swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Insyaallah senderek sodako amat jariah ngedekake masjid Baitur Rahman, insyaallah niki panjenengan sedaya wis nyelengi omah ning swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pengen sakit ngleboni napa mboten? Salat. Sodako tok ra gelem salat, bangune tok gelem nenggoni moh. Lah iso bangun omahe ra duwe kuncine, yo plong-plongo nang ngarep omah ra iso mlebu ta, Bro. Amang kuncine iki salate kok nggih napa mboten? Makane asyhadu an la ilaha illallah. Lah kunci dilebone tok ora diongkek yo ora gelem buka mbak lawange. Kuncine yo ongkek, nek salat kan yo diongkek. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ki kuncine salat, kuncine swarga. Makane lima waktu aja nganti lali. Pasrah dateng Allah karena kita bisa seperti sekarang karena welas asihe Gusti. Iso dadi camat, iso dadi lurah, iso dadi pandan ramil, iso dadi pak kapolsek, pak kapolsek. Kuwi ngono ya krana welas asihe Gusti Allah. Apa pek ganteng Allah ra ngijini dadi camat, dadi lurah, dadi polsek, dadi pandan ramil ora iso. Kabeh welas asihe Gusti Allah secara ritual matur nuwun kanthi nglampahi so. Salat, lah salat budaya kan berjamaah. Aja mau gedhe magrang napa niku gedhe bangunane tok. Masjid wah masyaallah luar biasa bangunane sae, bentuke mantap, spekere banter. Lah lagu India. Ngeten iki biasane hitungane dhewe, Pak. Boten, boten. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya enggak dicolone sithik, ya Allah. Masjid lho aja mung trimo gedhe bangunane tok apik wujute, spekere banter. Allahu Akbar Allahu Akbar. Allah Allahu Akbar. Jamaah sak larek ra utuh ya gregetne to. Nggih napa mboten? Lho la iya, ya apik wujute bangunan masjid e ya banter spekere ya jamaahe disemarakno. Walau ahlal qura amanu wa taqalla fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa khatnahum bima kanu yaksibun. Jika sekiranya penduduk negeri beriman dan bertakwa kepada kami, kepada Allah, akan kami limpahkan kepada mereka berkah dari langit dan bumi. Tapi mereka mendustakan ayat kami sehingga kami siksa mereka disebabkan oleh perbuatan mereka itu. Desa mriki nek pengen ayem tentrem berkah tebe saking balak lan musibah, saliyane sedakoe dikencengake. Alhamdulillah mejete wis dadi, yo disemarak nek anggone salat berjamaah. La salat ali jaril masjid, tidak sempurna salat seseorang yang rumahnya berdekatan dengan masjid. Lho ku pengen krungu awake iso obah, sikil iso jangka, kendaraan ono. Lho kon nglakoni salat jamaah nang masjid kok angele ra karu-karuan. Kampung kon nampa nikmat angel aku akeh wis ra umum. Mobil kendaraan iso tuku. Lho tapi jamaah gak gelem mangkat, pengen njaluk tumpakan model apa? Nang ngarepe imam napa ning gurine imam? Nang ngarepe imam napa ning gurine imam? Nek nang ngarepe imam ki jenazah, nek gurine imam jamaah. Yo mumpung saktese saged ning gurine imam, awak iso basikil iso jangka, ayo gelem mau salat berjamaah. Krungu kentongan, krungu beduk ditabuh niku nandhakake wayahe manjing salat. Tong trunung tong tong. Ratek banter.
Orang anak jebol. Jebol lu kuatnya bandre tangane karisma lu sepiro. Orang-orang. Lah nenek konslete iki ya wajar barang elektronik digawe kok. Nek disewakne kan ya mesti ana resikone. Maaf, Bos. Karena ya barang elektronik ya guys ya. Oh, bayarane ku ya kadang-kadang pok dienggo dandani. Ra pengen nenek sing rusak ya rasa disewakno kruku Peter Palen nang omah klonono dhewe. Muga-muga tambah laris, tambah sukses. Aku muni ngene iki mergo bojoku ya duwe. Dadi kadang-kadang bar digawe, kadang konslet, dadi bayarane poal, kadang-kadang malah tombok kok piye. Tapi rapopo nek kanggo pengajian ngibadah ya Mas ya. Nah, sukses. Duh, pengesan sistem ya jan penak banget kok ya. Amin. Alhamdulillah. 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 Jamaah banter supekre lu ana apa niku krungu kentrongan beduk ditabuh wayahe manjing salat diadzani hayya 'alas shalah wi aja-aja salat budhal mriki jamaah nyolot maju apa nyolot mundur mundur nggih mau nyolot maju ra nyolot entek. Yune iso ki di Semarang wong masjid jenabi kaya ngono kok jamaah terutama bapak-bapak. Pak. Bapak. Ciri-ciri laki-laki yang soleh itu adalah jamaah di masjid. Kalau sebaik-baik masjid apa sebaik-baik masjidnya perempuan itu adalah di rumah. Tapi nek salat jamaah nang masjid wong wedok apa gak entuk ganjaran, Mbak? Ganjarane nggih kathah. Apa meneh nek wektune longgar langkung saene prayogine jamaah datengane masjid derek garwane Mas melu jamaah nyengklak ya. Dadi karo garwane budal bareng jamaah nengane masjid nggih Bu nggih. Lho nek jamane Kanjeng Nabi perempuan keluar berbahaya. Lho tapi jaman saiki wong wedok metu saka omah dhewean cuculan nggih napa mboten? Budak nang ngene pasar nganti rauli-ulian. Apa meneh kok nonggo? Direwangi karo petan-petan, ra trimo metani tumo. Lho karo metani alane tangga barang kok, nek wong wedok kene wis ngerumpul siji muni la iya ngono ki buntute dawa. Wong kene ya ngono kuwi. Oh nggih, ya Allah. Tak kandani la iya, masa? Oh kene sumbre ya Allah. Alhamdulillah. Lah kuwi kelompoke. Gusti Allah nyen ngapura. Ya Allah, jamaah budak tengene mah masjid. Tapi laki-laki, ciri-ciri laki-laki soleh jamaahnya di masjid. Kaki melangkah ini bernilai pahala. Tiap kaki melangkah niki wis dibiji karo Gusti. Gusti Allah, mlebu masjid ki lho wis ana ganjarane. Mirengaken adzan niku wis ana pahalane. Ketika adzan dan juga iqamat, donga nyuwun dateng ngene Gusti Allah, insyaallah dongane diijabah kalian Allah Subhanahu wa taala. Salat berjamaah pahalanya 25 kali lipat 27 derajat. Perbandingan antara derajat satu dengan derajat lain adalah 500 tahun ukuran akhirat. Satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia. Berarti nek gak jamaah yo eman. Eman, ana pianten kakung awake sehat, ngakune Islam, wektune longgar, tidak ada kegiatan, kendaraan juga ada. Mireng adzan gak gelem jamaah nang masjid, kok milih salat dhewean nang omah, itu adalah ciri khas laki-laki salehah. Yo nek saleh nang masjid. Buntote ning guri. Saliha, muga-muga bapak-bapak, mas-mas, generasi muda sedaya niki mawon, anak-anak semuanya, masyarakat mriki sedaya ingkang kagung saleh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Mangkane masjid sampun dibangun, ayo disemarakkan. Aja mung trimo gelem gawene tok, gak gelem nenggoni. Masjid aja dipadakne kuburan. Kuburan ki melu gawene ora dinggoni ora apa-apa.
eneng sing gawe kuburan dhewe diduduk-duduk dhewe terus digon-goni dhewe. Kaono. Duduk kuburan nganti bar wis siap digoni, wonge ngopi nganti rokokan ning jero, klepas, klepuhus bareng krungu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah jeroan al wonge nguwatek nguwaleh metu. Takoni to karo kancane, "Arne ndi lho, Lek? Lah kae sing duwe teko." Lho gak mbok nggoni dhewe, ya ora modar ora mbok kon nggoni. Beto karo masjid senadyan to rame lunggawene, syukur gelem melunggawene, gelem sedakohe, nyelengi, tur yo gelem salate, dadi yo duwe omah nang swarga, yo wis nyiapake kunci, kuncine. Insyaallah desa mriki sregep salat jamaah, uripe bakalan bunga ayam lan tentrem. Amin Allahumma. Jamaah itu merupakan lambang kerukunan. Pak Bayan sing nabuh kentongan, Pak Mudini nuli adan, Pak Lurah sing khotbah pengajian, Pak Kiai sing dadi imam. Allahumma. Di jamaah dibudayakan, putrane nggih dijak salat jamaah te masjid, nggih Pak nggih. Nggih Bu nggih. Aja ngongkoni tok tapi jenengan gak gelem budal. Le, nduk, ayo ana budal nang ngene masjid. Jamaah nang ngene masjid Baitur Rahman, malah bapake gak budal, malah rokok-rokokan. Bu, anak itu peniru ulung lho, nggih apa mboten? Anak itu peniru ulung, Ibu. Kono nduk, nang masjid Baitur Rahman ngaji TPQ. Kono jamaah pisan. Ngono kono. Dak budal salah telat kowe ora mau. Tak kono jamaah rukuke nanti dadi jumo nang ngene masjid Baitur Rahman. Lah kok buke nyeker remote delok TV. Kira-kira anake budak jamaah nang masjid apa nyekel HP? Nyekel HP, wong buke ra gelem nyontoni kok nggih napa mboten. Lho malah sregep delok film sinetron. Dari panitia senengane delok India, ngene senengane delok India. Kok delok ladu sing, heeh. Tujhe adna meri aayi kaisi siyab kya kehna, tujhe adna meri aayi kaisi siyab kya kehna, dine roya ke ak bharai, dine roya ke ak bharai kaisi siyab kya kehna, tujhe adna meri aayi kaisi siyab kya kehna, tujhe adna meri aayi kaisi siyab kya kehna. Jangan tepuk tangan. Apa artinya tepuk tangan kalau enggak ada saweran? Mbok ih, suarane lagi serak, ratek metu suarane. Iki wedok lho Mas. Kok aji Roma Irama iki piye to? Kan beliaunya kakung. Kok geting aku. Piye toki mboten. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu memberikan keteladanan kados panjenenganipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu ndandani akhlak juga dengan menggunakan akhlak. Kanjeng Nabi ngongkon salat, Kanjeng Nabi piyambak nggih salat. Padahal Kanjeng Nabi sampun dijamin swarga kalian Gusti. Gusti Allah, ternyata Rasulullah yang paling khusyuk salatnya sukune Kanjeng Nabi nganti abu gara-gara Kanjeng Nabi remen ibadah nglampahi salat baik wajib maupun sunnah. Lah kula jenengan sedaya nggih ngaten, nek ngakune cinta dumateng Kanjeng Nabi limang wektune aja nganti keri isa subuh dzuhur asar maghrib isa budayakan berjamaah bar niku ngaten ditambahi kalian salat sunnah dalu tahajud. Nek tangi iki aja mung pipis tok balik mapan turuneh to ya. Bengi iki tangi berarti kuwi ngono alarm saka Gusti Allah. Keblet pipis kuwi alarm. Dang tangi yo ya pipis bar kuwi wudu, salat berja, napa salat tahajud garwane dijak sisan. Bapake digugah ya Bu ya. Mas tangi Mas lho sikile goyak-goyak. Mas tangi. Jamaah apa jamaah tahajud. Mas tahajud. Sikile goyak-goyak gak gelem tangi dengkule doyak. Mas tahajud tangi Mas. Oh munggah neh.
Oh, dengkulnya doya gak gelem tangi. Pupune, mas tangi, mas tahajud. Mas tahajud, tangi mas, tangi tahajud mas. Gak gelem tangi, pupune doya gak gelem tangi. Munggah, wetengi, mas tahajud mas. Wira awakmu. Apa-apa camate ben ndang pengen rabi ya. Estu Pak Camat nikah niku enak asik. Lagi demek lengan tok pisan sruk ganjarane pun 40 Pak Camat. Urune sruk-sruk kare ngepengne Pak Camat. Dereng mengke kok ngambung pipi sengok pisan 80 Pak Camat. Sengok-sengok kare ngepengne Pak Camat. Dereng mengke nek kolaborasi. Wah! Usur-usur sengok-sengok, usur-usur sengok, malaikat bingung yang nyatet Pak Camat, saking katai ganjaran Pak Camat. Lagi apa, iki lo demek lengan ki lo, seruk, wih, lagi demek tangannya bojo mak, pelak dosa pun merotoli Pak Camat, wajan. Wah, garwane penjenengan niku mungkin nggih kebak ganjaran lho Pak Camat. Pak Camat, ngunjuk minuman yang disediakan istri itu pahalanya lebih baik daripada perang fisabilillah Pak Camat. Nah, jenengan pengen nentuk pengen angsal ganjarane wong jihad fisabilillah budal ning ngene Palestina jenengan boten satebe-tebe Pak Camat. Nikah ngunjuk ujukane sing disiapne garwane. Ah, ganjaran. Kemoga camatin tang entuk jodoh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal. Ya Rabbal alamin. Lah mengke nikah garwane dijak salat berjamaah. Insyaallah bunga rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Dalamnya cedak masjid musola jamaahnya dibudayakan. Masjid Baitur Rahman ayo monggo nek terima gawe masjidnya pancene dananya besar. Danane kathah, nggih napa mboten? Tapi itu lebih mudah daripada memakmurkan masjid dan juga musola. Nek terima gawe nih Masya Allah zaman sekarang gawe masjid niku berlomba loh. Lomba tapi kebanyakan ya mung gedhen-gedhenan bangunan tok jamaahe kurang leres napa mboten. Apa meneh nek nalikaning salat subuh ya Allah sing puji-pujian ngantek kesel. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Karo nginguk guring ngenteni batine makmume kok durandang teko. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Tunuk-tunuk sing teko imame wis padha sepuhe lah sik diterusne le pujine. Allah. Alah-alah timbangane kawanen akhire salat jamaah langsung didirikan. Makmume ya mau sitok ndil kuwi ngono mau kok. Ngono karo imame le rukun ra karo-karuan imame le ngapa monggo dipun lurusaken safipun karo sapa? Makmum sitok kok nglurusne sapa? Kaneman-eman nggih napa mboten? Oh sing kudune cah nom-nome wi generasi mudane jamaahe sing sigrak rezekine ben lancar mengawali kehidupan dengan niat yang baik kanthi nyuwun maring ngersane Gusti Allah nggih napa mboten jane rezekine dibukakno karo Gusti Allah rezeki kang halal napa niku berkah lho ngono kadang-kadang cah nom-nome malah sik do ngelekar turu kabeh menak mancal kemul nggih napa mboten. Sing adan yo tuwek subuh-subuh jan ngesakne tenan. Mangkane subuh-subuh jamaahe mesti do paling tuwitik kabeh. Lah piye tak rungok-rungone adan subuh wong Indonesia iki malah koyo dilelo-lelo ngajak turu kok. Hah? Yo suatu dhewe jelalah aku aja watuk neh aku wis arep mari kok. Oh ngono ki lho wala salatu khairum minan naum. Ya adane subuh rak ngono kuwi. Mriki yo ngono kuwi. As-salatu khairum minan naum.
malah duwowo. Kuwi kan artinya sholat lebih baik daripada tidur. Sholat lebih baik daripada tidur. Makan itu turu kabeh dora mangkat. Lah maka Madinah kan ora as-shalatu khairum minan as-salatu khairum minan naum. Jadi sholat lebih baik daripada tidur. Makanya itu tangi kabeh. Dan kene gak sholat lebih baik daripada tidur. Oh alah, dan subuh barang yang ngono saking karo ngantuk-ngantuk ini. Ora kok teko mati sholat, kok teko mati sholat gak. Ngate kondang sholat, ngate kondang sholat. Monggo sholat jamaah dibudayakan uripe ben podo bu. Bunga niki ritual sholat minangka tanda yakti syukur mari ngersane Gusti Allah karena sudah diberi badan sing sehat nek iso dihindari perkara maksiat ingkang tasih maksiat muga-muga ingkang dipun paringi tobat salate saya tambah kenceng maksiate ditinggalake amin Allahumma amin ya rabbal alamin termasuk ibadah-ibadah lintune monggo sami dipun lampahi termasuk ikhlas dan juga sabar dalam menjalani kehidupan ibadah ritual, ibadah moral dan juga ibadah sosial. Ibadah sosial suka tolong menolong. Kanjeng Nabi juga suka tolong menolong, enggak peduli itu siapa yang ditolong. Wong Yahudi kek, wong kafir Quraisy kek, wong taat karo ibadah, napa datang Allah kek, apa wong ahli maksiat kek, membutuhkan pertolongan oleh Rasul pun juga ditolong dalam kebaikan. Kula panjenengan sedaya nggih ngaten. Monggo seneng tolong menolong tanpa melihat siapa yang ditolong. Tanggane butuh dahar, kelaparan, ya monggo sami dibantu. Senadyan ta umpamane beda agamane utawa bagaimanapun pola tingkahnya, selama kita bisa membantu monggo sami dibantu termasuk sedekah jariyah. Ngewangi sedekah jariyah infak ora usah dadak ngenteni sugih kesuwen. Sedekah kok dadak ngenteni sugih, terlalu lama. Sedekah niku sementing manfaat. Sedekah sing paling apik nggih menika sedekah sing ikhlas, tapi kira-kira ikhlas niku gampang napa angel? Gampang napa angel? Angel. Ikhlas niku ketika tangan kanan memberi tangan kiri tidak melihat. Wong jaman saiki ngekei sego sak bungkus wae dipoto cret bar kuwi ngono diunggah ning ngene media sosial. Nggih napa mboten? Lho ngono ki apa gak oleh, Mbak? Boleh-boleh saja sing arek nglarang sapa? Ikhlas itu memang berat, tapi apa terus ikhlas ki ngono angel apa banjur ora sedekah? Tapi sedekah kok karo belajar ikhlas. Mau secara sembunyi atau secara terang-terangan boleh-boleh saja, sementing niati. No wong kok turut media sosial kok ngewangi tiang kakak sedekah membagikan nasi bungkus atau membantu dan lain sebagainya, orang usah sudon pamer ria dudene nek duit akeh monggo husnudon berbaik sangka. Mungkin dengan cara seperti itu dia memberikan contoh kepada yang lain, ayo seneng sedekah. Lah kula yo ndedonga lan panjenengan sedaya ndedonga, ya Allah berikanlah aku kemampuan untuk isa berbagi seperti orang tersebut. Amin Allahumma amin. Dene ana riyae urusane karo Gusti. Gusti Allah yang kita lihat kebaikannya. Mangkane sedekah jenggawe iman mana koso malumen sedekah ten bayas. Tidak akan berkurang harta yang dimanfaatkan untuk bersedekah, melainkan bertambah. Wis to api-apike pola tingkah amal ingkang dipun lampahi nalika ning urip dhateng alam donya, besok juga akan mendapat kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. In ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik, kebaikan untuk dirimu sendiri. Jika kamu berbuat jahat, kamu sendirilah yang akan merasakan akibat. Ya, api Allah itu mindai menungso, besok ana tanggung jawabe dhateng ngersani pun Gusti
Allah apa mana tu minda engkang oh Allah akhlak ora dijogo kanti sae diparingi nikmat gak gelem syukur nikmat malah dadi wong sing sombong enten apa mboten? Enten apa mboten? Suge bondo malah medite ra karuan enten apa mboten? Lho Allah nek katene nitipne rezeki ning ngone menungso gampang tapi nek badhe mendhet semudah membalikkan telapak. Kenal Farel napa mboten? Farel kenale teng pundi? Kok tipi, padha. Farel niku lho hanya pengemis jalanan. Bukan dari keluarga yang kaya, mau nih gak duwe apa-apa dipandang sebelah mata. Tapi Allah nih katanya nitip nih rezeki, gampang. Suarane ape? Alhamdulillah dia mau memanfaatkan. Mau nih diundang cili-cilian, turut YouTube. Bar nih ku jelal ono penggede sing perso, diundang, sing ngundang ratri mau pejabat ecek-ecek langsung presiden. Gini apa mboten? Nyanyi salah gudak lu dadi kondang. Kaya ngene kok dibanding-bandingke saing-saingke ya mesti kalah mbok ya aku ya kuwi cangkiri jawab kabeh ya saku aku mencintaimu. Ini hanya ada kamu ngono ta rasa dojo kurang ben ngundang neh boten Allahumma sholli ala Muhammad ngono ta dadi kondang sugih dadak leres napa mboten tapi ini Allah badhe mendhet nikmat seseorang semudah membalikkan telapak tangan. Senajan ta wis sugih, senajan ta wis digdaya, senajan ta duweni kuwasa. Kanggonan pangkat derajat, gelar jenderal, lerita to nek Allah katene ngedhokne derajate gampang. Lho sambu. Itu ngapunten. Lho leres napa mboten? Makanya ini kita jadikan pelajaran kehidupan. Nasib manusia itu enggak ada yang tahu. Siji pati, loro jodoh, telu wahyu, papat pangkat, lima bondo, Allah segala penentu. Tapi mohon maaf pangapunten. Ngapunten lho nggih. Niki nuwun sewu. Ini kan oknum yang berbuat. Ya aja terus semuanya disamaratakan to ya. Nggih napa mboten? Kecewa kena, pegel silakan. Tapi yo jo terus kuah bembok lo no podong yo jangan petuk pak kapolsek lah pak polsek ini ramerti opo opo lo urai lae lumbok lo no ibu lo nih samboi lah sana apa pene pas pawai wae napa niku pawai Agustusan lho nek polisi liwat-liwat ngaman kok lha kok padha diuyahi de sambo sambo sambone liwat sambo sambo sambone liwat lu jangan begitu dong jangan karena kebencian kepada seseorang semuanya disamaratakan kabeh dikuliti dosa dosane lan salah hati-hati jangan karena lisan tergerogoti seluruh amal yang sudah kita kumpulkan berbahaya. Masih banyak para aparat-aparat kita yang bertanggung jawab. Masih banyak aparat-aparat kita yang pangapunten hidupnya bukan bergelimang harta. Masih banyak sing tumpahane niku para aparat lah pontor biasa etek-etek kadang redit lerong lunas ya Allah. Yang mempunyai kebaikan hatinya, masih punya kemuliaan, masih punya kejujuran, masih bertanggung jawab, banyak. Makanya jangan disamaratakan. Ya kita doakan mudah-mudahan para aparat-aparat yang masih bertanggung jawab, yang masih jujur, yang masih mempunyai keadilan, ini dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala hatinya. Amin Allahumma. Amin sing sik keblinger atau salah arah muga-muga ndang diparingi sadar hidayah saking Allah Subhanahu wa taala yang sekarang yang ada terlibat dalam hukum mudah-mudahan di Indonesia hukum bisa ditegakkan seadil-adilnya sebab ono hukum dunia hukum akhirat hukum dunia iso diselai tapi hukum akhirat tidak bisa dibeli melebu kubur awal kehidupan akhirat melebu kubur pertanggungjawaban dimulai makanya melebu kubur ki asli nih ono seksa wong melebu kubur niku urip po melebu kubur niku urip napa mati
urip. Lah buktine Mbak Risma nek kok ngerti nek mlebu kubur ki urip. Urip. Wong mlebu kubur niku janjane urip. Buktine napa? Kula jenengan sedaya nek liwat kuburan nuluk salam nggih. Assalamualaikum ya ahli kubur. Ki sing mbok uluki salam sapa? Wis ning jero kuburan kuwi kok. Lah apa nyauri? Nyauri nek dhewe gak krungu ngono tok. Jajal kok seneng jero kubur polahe kaya apa nyauri apa kok nyauri. Awake dhewe kok iso krungu bahaya. Udan-udan gremes-gremes bengi-bengi liwat kuburan dhewean. Assalamualaikum ya ahli kubur. Waalaikumsalam. Melayu apa? Lah untunge ta jero kubur kuwi ngono polahe kaya apa digawe barang ho? Barang ho. Mlebu kubur itu ada siksaan. Kanjeng Nabi nantos dawuhake melalui sebuah hadis yang diriwayatkan Bukhari wa Muslim, Yahudi di dalam kubur ketika mendapatkan siksaan semua tidak bisa mendengarkan kecuali binatang ternak dan para jin. Niku sing iso ngrungokne siksa ning jero ning kubur. Mlebu kubur niku urip. Ada siksaan, ada pertanggungjawaban. Buktine malih napa? Kula lan panjenengan sedaya niki gadah jeneng nggih. Punya nama. Nama saya Karisma Yoginoviana. Sing diwenehi jeneng kalian bapak ibu kula niku arwah. Roh yang punya nama Karisma Yoginoviana niku arwah roh kula. Senes badan kula dudu aku sing ayu iki dudu. Iku guyumu ra penak iki ngopo to kok ngece ngono. Mboten. Dadi yang punya nama ini arwah roh. Makane kula jenengan sedaya nek kirim donga kirim Fatihah khususon ila ruhi arwahi sebutne jenenge karena yang punya nama ini arwah roh. Upamane Karisma kok mati, nyawa pisah karo raga, nyawa digawa malaikat ketut karo jenenge, jenenge iki ketut karo nyawane, karo rohe digawa karo malaikat. Jasad yang ada di rumah niku jenenge wis ora Karisma, jenenge male dadi mayit. Mergo wis ora ana nyawa, jenenge male dadi mayit, dadi jenazah. Dek wae sing dibet apa niku mayit dibudhale ning ngone kuburan. Ngapunten, sing digawa ning kuburan Karisma apa mayit? Mayit. Sing dipendem ning isore lemah Karisma apa mayit? Mayit. Lah, jenengan umpamane kok ditakoni wong, "Yu, iki kuburane sapa?" Jenengan kira-kira jawabe pripun? Kok kuburane Karisma? Dare sing dilebokne mayit. Lah Karisma jarene digawa karo malaikat. Lah iki kuburane sapa? Kuburane Karisma. Kok ana jenenge? Jeneng iki kan ketut karo roh. Nek wis ana jenenge berarti ana nyawa. Nyawane nyawa dibalekne malih ning jero ning kubur jenenge ana akhire ning jero kubur urip. Ya ora mungkin to takone iki kuburane sapa lho yu? Kuburane mayit. Apa pengen ditapuki? Mlebu kubur kuwi ngono urip. Ana male kesaksian. Satu ketika ada sahabat yang meninggal, Rasulullah bertanya, "Apakah si mayat punya tanggungan hutang?" "Ada ya Rasulullah, sebesar 2 dinar." Rasulullah akhirnya tidak mensolati si mayat tersebut karena masih terlilit hutang, tapi Rasulullah meminta kepada sahabat-sahabat yang lain untuk mensolatinya. Maksudnya Kanjeng Nabi piyambak mboten mensolati, tapi sahabat-sahabat lain tetap mensolati dalam pengertian bah polah tingkai kaya apa wae ngakune agamane Islam berarti ketika mati tetap mendapatkan hak untuk disolatkan. Niki senantiasa diutang yo ngono tetap berhak untuk disolatkan. Senantiasa Kanjeng Nabi mboten mensolati. Akhirnya ada sahabat yang bernama Abu Qatadah ngendika, "Matur datang Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi, si mayat memang memiliki tanggungan hutang 2 dinar dan saya yang akan menanggung hutangnya, saya yang akan melunasinya." Karena utang si mayat sudah ada yang mau bertanggung jawab, akhirnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mensolati si mayat. Satu ketika Kanjeng Nabi ketemu kalian Abu Qatadah, "Wahai Abu Qatadah, dalam Kanjeng Nabi, apa utangnya mayat ben kae wis mbok lunasi?" "Pangapunten kula kesupen Kanjeng Nabi, ngapunten sangat."
Apa jawaban Rasulullah? Pantesan Abu Qatadah, aku mau liwat kuburane, dia terbakar di dalamku kubur. Berarti ning jero kubur ki urip ana siksa. Maka Abu Qatadah segera lunasi utangnya. Begitu utang sudah dilunasi, si mayat di dalam kubur-kuburnya menjadi dingin karena utangnya sudah terlunasi. Ki kamangka utang cilik ora utang gede. Lah, yang ada di sekitar kita tradisine nek ana jenazah arep dibudani, biasane pihak keluarga utawa diwakili Mbah Mudin nek ngendika rak ngeten. Yang masih ada sangkut paut utang piutang mohon segera menghubungi ahli waris. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Ini hutang harus segera diselesaikan, ditagih ingkang sae. Ora usah dadak ngenteni suwi-suwi pitung dinane kek ngenteni 40 dinane kek gak usah. Nek iso ndang ditagih. Tapi kadang-kadang di sekitar kita nek ana sing langsung nagih malah dipaido. Wong ora jawab blas, lemah sik teles wis nagih hutang. Nggih napa mboten? Mbok ngenteni engko bar 40 dinane apa mari 100 e. Atine iki wis do ayem kabeh iki sik kelangan kok ditagih hutang. Ngapunten, saya suwe kesuwen lain napa niku bayar utang ya saya tambah nemen malaikat le becek ning jero ning ku kubur. Mangkane ayo monggo nek duwe utang ndang dilunasi. Sing utange kata tak dongane muga-muga dawa umure kathah rejekine ndang iso nyaur utange. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Iki bukti nek nang jero kubur kuwi ngono janjane urip. Hancur lebur tulangnya serta hangus tubuhnya. Siksa kubur sakit. Oh, insya Allah, ayo tarik. Siksa kubur, ayo mangkat. Di aina mata kuridir kumul maut walaupun tumfi burujim musyayada nengen diwai siro panggunane pati mesi bakal teko marang siro senatianto siro ono sak siro neng benteng sing dur terkuat wayai mati yo tetep. Tapi yang menjadi perkara bukan kematian, apa yang akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah sesudah datangnya kematian. Maka jadilah orang cerdas. Orang cerdas bukan orang yang bisa menciptakan teknologi canggih, tapi orang cerdas adalah orang yang memanfaatkan kenikmatan dari Allah yang sekarang sebagai sarana mempersiapkan kenikmatan di masa yang akan datang neng suwargane Gusti. Gusti Allah, ati diganti lagi datang ngersani Gusti Allah, sumen dia datang ngersani pun Gusti. Gusti Allah, gumantil ati lan fikiran merasa ing badan kabeh jeron. Mujizat Rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka dalan manji. Subhanahu wa ta'ala sebab luhuring menungso mungguing Gusti Allah ora krono bandane sugih rupane pangkat derajate nanging krono iman lanta wani inna akramakum indallahi atqakum. Sejatine wong sing paling mulya saka sira mungguing Allah ya iku wong sing paling takwa saka sira kabeh. Ibadah sosial dan ibadah moral akhlake monggo sami ditata, akhlak ning Gusti Allah sing gedhe syukure, akhlak sesama manusia hidup monggo saling menghormati dan saling menghargai.
dihargai. Merga wong urip niku watek sifate ya dhewe. Dhewe. Ngene apa mboten? Kalau kita pengen didengar, cobalah kita berusaha untuk mendengarkan orang lain. Kalau kita pengen dihargai, cobalah untuk berusaha menghargai orang lain. Yen ora kepengin disakiti, janganlah menyakiti orang lain. Rasulullah adalah orang yang paling sabar di dunia. Mau dihina, dicaci, difitnah, Rasulullah hanya membalas dengan senyuman dan doa yang baik. Niki gampang diucapake tapi angel lakonane. Ndelok sifat wateke menungso iki kadang-kadang geseh pendapate sithik ngono wae kadang-kadang wis langsung raru-aruan kok. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Pilkades beda pilihan ngono ya Allah. Sing dadi sapa wis genah lho, menang karo sing kalah wis dirangkulan lho. Yuh iya lah kok senengi sore dhisik do tukaran dhewe-dhewe. Petukne dalan. Assalamualaikum siji ngono. Salam. Siji ngono setan, siji ngono demit wong loro genderuwo kabeh. Ya rarukun lagi ento ya apa seneng kena ning aja nemen-nemen geting kena ning aja banget hidup tuh saling menghargai, lain lubuk lain airnya, lain pula ikannya, lain orang lain kepala, lain pula hatinya. Gini apa mboten? Lah iya. Yang paling tidak kalau kita tidak ingin disakiti, jangan pernah menyakiti. Dan jangan sampai merugikan orang lain, terutama lisan. Lisan ini dijaga, besok lisan ini bisa menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Iso dadi paseksen ingkang sae, iso dadi sarana mlebu ning swargane Gusti Allah. Nalikane urip dateng alam donya, lisan dimanfaatkan dengan baik. Ngucap ingkang sae ya dinggo wirid, dinggo ngaji maca Quran. Bar niku ngaten ya dinggo ngaji, nek ngomong nggih ingkang sae dihindari sing jenenge rasan. Rasan ojo sok seneng mengfitnah. Tapi kalau kita dibenci dan juga difitnah, monggo gawe ngilmune Allah. Itfa billati hiya ahsan, tolak kejahatan dengan kebaikan. Siji sandali ilang dicolong karo wong, ojo males nyolong sandali wong liya padha malingi. Tapi kalau mahabbatullah, cinta kepada Allah, meyakini hidup kuwi ngono mbah dihina, dicaci, difitnah, ini dia meyakini bahwasanya ini yang terbaik dari Allah. Mungkin Allah mengingatkan melalui lisannya orang lain. Maka muslim yang baik adalah muslim yang fokus untuk memperbaiki di diri. Muhasabah introspeksi menembah maring ngersani pun Allah Subhanahu wa taala. Dalam kehidupan memang pasti yang namanya cobaan dan juga ujian. Allah ngemutaken walana balawannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wat thamarat wa basyiris sabirin. Dan sungguh Allah memang akan menguji manusia itu dengan ketakutan, kekurangan harta, kekurangan jiwa, kekurangan buah-buahan. Tapi sampai kalah kepada orang-orang yang bersabar. Siapa wong sing sabar? Orang yang sabar adalah orang yang ketika menerima cobaan ujian adalah mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sedaya kagungane Allah ya wangsul nengone Gusti. Gusti Allah, Kanjeng Nabi wis dijamin swarga, tapi ternyata Rasulullah masih penuh dengan yang namanya cobaan ujian. Monggo mahabbatullah, cinta kepada Allah, iman yakin kehidupan kita sedaya qadari Allah yang terbaik kanggene kula lan panjenengan sedaya saka Gusti Allah. Nalikane napa ujian lan musibah bukan karena Allah benci, tapi kepengin kula jenengan sedaya niki mara ning Gusti Allah luweh sumende, luweh cedhak, luweh manembah dhateng ngersanipun Gusti. Gusti Allah, Allah badhe munggahne derajate kula panjenengan sedaya gayuh kamulya nang donya nganti temekan ning akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Manut tuntunane Kanjeng Nabi, insyaallah selamat donya selamat akhirat. Gak kepengin cilaka urip aja padha sembrono. Manut tuntunane Nabi ikang lumantar dumateng para ulama lan para kiai. Jasad brana wong uripne ngalah donya jare apa cobane ning senadyan tak kepriye aja lali ngibadahe
insya Allah. Nek waranggono kan ya lah ya Mas. Hanuruto berambang sak sen limo sergap sembahyang melebu suwarga. Allahumma Allahumma amin. Masyarakat pundi mriki? Nggih. Ngerpek Tanggeran tambah rejo Bandar Batang. Muga-muga diparingi ridho kalian Allah Subhanahu wa taala, berkahipun Masjid Baitur Rahman sergap ibadah, sergap salat jamaah, gesangipun berkah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Hati-hati berambang sak sen papat rasembah ya ya dilaknat. Alhamdulillah. Oh dilaknat atau alhamdulillah. Maneman maneman neman. Hojo sambat piya piye. Hojo sambat piya piye yang keton salahi dewe. Wong urip pancen dicoba kudune eling waspada. Aja padha salah tampa kula sakderni ngelingno. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbi habli minas solihin ya Allah. Rabbi ja'alni muqimash shalah min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Bishir al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Surat Al-Ladzina an'amta 'alaihim khairul maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Matur nuwun napa ingkang kula aturaken menawi wonten lepatipun natur kawula tata basa tingkah laku ingkang kirang meranani penggalih panjenengan kladuk kurang duga kirang trap sila kirang sopan santun wonten ingkang tersinggung karisma nyuwun agunging sih samudra pangkat sami. Terima kasih segenap panitia peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk ketua takmir masjid telah sedaya pengurus Masjid Baitur Rahman undanganipun kagem karisma sekelepatan yen pangapunten punten ingkang kathah. Mugi-mugi pengajian dalu menika ndadosaken berkah. Terima kasih pihak pengamanannya, bansernya. Matur nuwun ingkang kathah. Azza Religious Music, terima kasih atas iringannya. Ada kesalahan, mohon maaf yang seikhlas-ikhlasnya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Gemak nutur grameh kerasa kepenak yang ngundang maneh. Sampai berjumpa di lain kesempatan. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.